Mirunggan kagem ibu ingkang ngersake tembang Caping Gunung dipun pidhangetaken nggih Bu nggih. Ampun kesa kondur. Napa badhe nderek joget mriki nggih angsal lho. Alah rak bakalan, Nduk. Nite kendaraan adoh kok jebukon joget lho. Nyeket-nyeket mriki ngoten lho. Nyaket kok nyeket. Nyaket karo nyeket lho seneng ya. Nek nyato sih malah bancaan kae. Sekar kemuni. Ayo ayo, Nduk. Monggo lho Bu didahar Bu. Lho pun telas. Tanduk, tanduk Bu mboten napa-napa lho. Tanduk iku apa? Tambah. Ora iki. Itu kerbu tanduknya apa? Tanduk sama tanduk itu beda. Alah ya ku ngerti. Tanduk. Ya. Sekar bisa sinareng Sekar Kemuning campur sari kasebuyung wonten Arima Audio SR Production. Juang terkelingan anak
Walah tepiye. Alah cedak. Lho, pojok kidul kono ta ya. Aku yang ngerti nek pojok kidul ning ya cedak. Wong wingi tak delok saka Sherlock iku sakilan ora ana. Ya nek Sherlock ya isa. Nang HP ketok kabeh. Saka kene ya 2 jam. Alah cedak. Pun niati piknik kok ya Bu nggih. Ayo ngene iki nek ora nanggone dulure Maitan apa ya ngemeno rene. Tangeh kanggo lamun. Pun niati piknik monggo, ayo. Sakar bisa nyawa gunung desa dadi rejo gone padha lara izin matur sembah nuwun. Matur suwun Mbak Dila. Bu timbang tak bat.